santai yo. Wes apa? Aja apa? Durung wae ngusik. Ping pindho lho bisa. Aku ping pindho. Seperti durung ping 5. Oh, nggih, sami bareng. Ayo Pak Sumbang ya. Ayo Pak Sumbang, apa Mas? Sami bareng. Monggo sami bareng. Aman ya yo. Ayo Pak Sumbang, saya punya tak kebulet. Hei, ayo, Dek. Harus bisa Pak Sumbang, please. Ayo buka kita Pak. Aku jaluk Ora ada keparane kono. Durung kebelet tekan kebelet lho urung ayahe kok sabar ya. Ayo. Bisa berawan lho, Mas. Ayo pasti wae jodoh. Halo, Bapak. Ayo Riz. Hei. Omong kurungokno. Kowe ngatur kaya ngene. Iki wis panjang kaya cepite sandan. Susah-susah ayo rusuk. Let's go to Pak Husin Bayo ya. ora apa-apa. Waduh, loro. Tak enteni. Mbah Yan ana rodo sumentari terus Nes. Yo tak kei terus. Melek Mbah Yan lakone. Rawan lho kok rodo to. Iki piye jadine? Kowe kacau kaya ngene. Iki wis panjang kaya cepite sandan. Kowe dusen-dusen ning jero sarung. Ora apa-apa wis kudu. Waduh, loro. Mas